deh mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, balik mana bro, ini channelku bro Andik Nur Prabowo. Eh, kok kayak mau beli gak tukang ngisor mas? Oh ngisornya kayak mau? Kok dibur kayak mengandung, terus dia langsung putar balik. Ya ya, yuk kita pulang bro. Kita akan pulang. Tapi gak bisa munggah. Tapi mas Andik gak bisa munggah nih. Lu kan anak-anak mas. Aku monggo Bu. Enggak kono ana Mas. Mas ana ono Mas. Iya to, tradisi ora iso kok. Endi wong Mas lho ora enak. Bar enak. Dung gone Mas kok. Aduh lah kok gagal. Bekui memorimu. Ora bertahapus sih kok. Ini dihapus YouTube, insu dihapus. Kira bro medan itu. Ya to enak wong. Uang apa sih nih dua paling orang ada nih? Masuk. Nanti ini siapa sih? Iya toh. Soalnya kayak naik uang mobil gasru gasru. Oh cek ngawal tekan dua. Iya paling. Masuk. Anu kesana uang kayak emang kayak gitu dek kemenjirin roro mas. Kan padeknya nemen tau sing kuning. Itu nih dek sebelah kini mas. Kini ki. Rono. Dek sebelah kono loh mang. Bila? Iya toh. Iya. Iku dulu mundur ini jelek, toko kene, terus maju. Tet tuh kene dong, oke. Iso ki. Sing kene iso, sing kono lho. Kayak samule. Tet lu ngap lu ngap, bro. Ndak tau. Tak tutai wajahmu lu ngap lu ngap. Nanya aku ya. Terus piye? Dek mau nek ono. Rupane ngono bleduk tok senene pamu iku. Dibleduk wong kemeng lho. Wong kabeh, ya wong kamu lho ngempot. Wong kene mung lho ngempot. Ngobengi nyuci mobil. Lho ya to Mas, dek iki mengki lho Mas. Dek mau puter balik tak mengki lho. Dek tak koyo langsung sret, langsung muter metune sebelah kono. Tapi kayak disurung bro tong. Gak. Lho berarti ade mulih dhewe iki. Tuh kene lho Mas, tuh kene gak, tuh kene iki dek rada anu. Rada apa? Sing kene. Rada atas. Iya. Bisa masa ya? Ya panik weh. Ora panik ya. Ngono medun ngejak dalan angel aku jantung tegen. Lho ora ning kene kok ning kono kok. Oh ngawal, paling ngawal teko munggah soalnya. Apa? Jo nek simpan mobil kan gak iso dalan iki. Termasuk teh. Ngawal terus. Nyetop kok ono aja enak mobil mbus e. Ora. Ya ya lah. Ora balik-balik lo, Len. Mas ora iso Mas. Asupirane. Saya tuh kan nunggu menggok Rene, dia langsung menggok Rene. Rene lagi ngiri. Sebelah kene lho, maksud ojo sebelah kuwi. Kuwi genah wi gak iso wi. Sok genah. Lah delok to wi, dek sket. Lah omong kok super anu. Wis to manut aku. Tenan. Duh gak kena ya, Mas. Tebak. Duh to Mas ana. Kakek ra enak lho, kakek. Hah? Kaki apa? Ben gak mundur. Emang yo. Mana nek? Kene. Lho, lah kaya mengkene oh gak kene ngene tok kemeng. Lah sing ngene gak iso. Ora nanggu ganjel ban iki enek wong rene nek. Lha lho. Dua wisatawan asal bilang kenceng tidak bisa naik nunggu besok pagi. Iya benar mana? Masalah anak itu salah tutup. Nunggu di masih sih nong. Tahun dua ribu ya? Ya, dulu tak kau lo. Yang ini, mat pak. Kepat piye? Kepatnya tak kok kene dalu kene to. Terus ki langsung kepati marang kanan, jet, nganan lha engko. Ki langsung metu kene dadi nenggo itu kono jet.
gunung. Kowe tidur mas? Kau dikepat no? Yo gunung iso nih, iso gak? Kita tapi nek ngepat kudu kowe pat lo ya, ben gak kena kene. Iki lho, ben ra kena iki lho. Lah, ben gak. Kepat apa tuh put? Ya masa lo ada hari ini mah mulai lo. Mulai mau ngeles ya. Kok mulai? Ini gak mudun nih kayaknya kok parkir kok tarai kok. Kira, aku tidak gak surut loh Lin. Terus aku panik bi. Yo coba panik, langsung lempan kan karena jegrek, mono. Jegrek. Ah gue. Bocah bocah. Iya dong. Kok naik, kok gak dong mas? Kini loh, kan ini singki loh, kilo gak. Sengki. Jadi tinggal langsung, kau langsung rodo on gebat orang no. Kikor ko gebat aja. Oh, orang kita mau tenanan, kita dijawab. Lalu yang disebut gebat ya. Yo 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 yo. Lalu siapa orang numpak? Oh dia, aku pak. Oh dia apa? Ngempot. Ngempot toh, ngeri yo. Driver sangat loh bro. Ngene mbok yo sing yakin lho numpak. Kowe lho gak percaya nek karo aku. Lah mobil ngepot. Oke ngene tak jedheke. Mas. Oke ngene yo. Terus bedo kok. Ayo, dono iki. Boh nang rai. Oke ngene tak jedheke, oke ngene yo. Ngene. Oke yo. Yo ora. Hah? Oke ngene. Parani Mas lho ngantai. Di parani piye? Ah, jeneng. Kok tak delok ora ndamu munggah-munggah jaman Omar iki munggah ndamu. Di parani ya? Parkirnya ngeri ya. Ya mas ki. Lah gasur-gasur ya, Pak. Wedi aku. Dah mas jone nek tak numpak. Lah, ayo tak numpak, Pak. Wedi aku. Ayo tak ada numpak. Gak yakin aku. Baiki gak yakin karena aku jen mentol aku. Ora malah. Lah, lah. Mbak kemali. Kok so. Ampe kali kok ulah gede putri. Gundul mungkin baru munggah kae, pak bledokmu nyisan kene munggah karo kena grup bledokmu masamu. Bakso piye? Hmm? Sarka kok. Kenapa pengen ribut? Lurus. Krono to. Lon. Piye lon? Ana lon masuk nang kok. Iya lon, lon. Adi aku. Wes santen sik. Berang gelem in frame kok. Tapi ya tau kan piye to salah nah. 0,5 prong iki. Gak kesan-kesanmu nek piye ketika aku munggah gak? Biasa bae. Blas gak khawatir ya, stop. Lah piye to? Saya biasa bae lho. Ekspresimu piye gak? Ya wis ketok nek wis gak nyantol mangan biasa bae. Kok gasur kok. Gasur lan isan mentok kok. Temu gak menggak gak begitu gasur kok sih. Telat ke parkir lagi teko. Tak kira ora ada munggah-munggah, Mbak. Lho gasur lho, Pak. Mangan diparanine temen-temen. Munggah nemu. Tapi yo dalanan mobil loh iki. Hah? Dalanan mobil yo nek kuat ya apa kol-kol ngene. Iki kan pakai. Iya, makan bikin lagi direnovasi. Iki lagi direnovasi makane kodhek tok wadeke kuwi lho. Ane gak wadek kan gak yang punya apa. Wadeke memang lho sing garai gak iso munggah iki. Wadeke terlalu tebel. Karena ancang-ancang iya toh. Yo, soang gue kan ngono dalan iki. Ana mesin dhuwur terus gak oleh tau parkir isor met kan parkir dhuwur ho. Yo.
kudune mah adik mending dhuwur wae wis. Kini yo ngeri masalah apa nek ngelos dhek langsung nyemplung kan nyemplung gede. Cara ngelos. Yo toh. Yo toh. Atek Mas Andi e kuwi. Urung iso. Menyek iso ta ben. Pasti rong kendel. Maksudnya pas jalan munggah bareng sama gue nganu mas. Untung emang gak sih munggah aku. Ya kayaknya mata ceng loh. Ngecit. Enblot. Redek aku ya. Dalane loh bro. Ngalah-ngalahi sarangan ya. Lu malah penak sarangan. Ombo. Lagi apa? Sesek. Iya. Enak sarangan. Lah agek kono-kono mah jene kok iya wani metu kono mah dalan mengko langsung selingkir mengko Mas. Oh gak apa-apa mengko nek aspal. Sing penting gak apa pasir ngono iki. Dadi aspal kan gak gasur. Maksudnya dek iki mengko nek mengko langsung Mas lho langsung mau unggah ngono lho ngeri bos. Tu kono dek mau metu kono mau jene dek kono. Ngeri lho bro. Jangan. Yo lewat hutan ya, Widi. Yo yo, lah tembi. Tuk kota ya tuk kono mau lurus kayak emang gak mau tuh kini. Terus terlanjur. Lo, yo ora toh? Gak biar. Iki emang kono lurus terus. Berarti lewat hutan mau nih? Nah tuh hutan yo saya mau. Tapi nih enggak ada rono kok jutule kail lo mas ada pasar nih kerasa kail lo. Karena apa yang mbak Nopi kilo? Dulu orang kemah kalo. Kali yo. Harapmu tuh dingin. Render-render ini karena mau tundi pengen mau itu alasnya gak apa-apa cedak ngiri ini? Kosong ngiri tuh itu dalam sini sini ngarep bos kayaknya ngarep pilek deh rasanya cuman besar pilek pancingan kan kalau rasanya pancingan kan kalau gila drak teh sunset doi sunset bro masya Allah gunungnya kowe tok. Karo gak gunung wae, Bro. Karo. Iki nama sekolah sangger ya gunung. Gak mau peromong no. Aku gak gunung aku kancaku munggah gunung. Sopo sama sopo sing arep ki lho sopo sama arep munggah ki sopo? Kamu. Kancaku munggah gunung, Mas. Lah yo nak merah iki gawe kaya melu apa. Lho iki tarawis planning wis suwi. Wis di planning nih anak Jakarta. Tapi soalnya iki tanggal iki aku yo ora iso to. Tomane budal dhewe. Ngerti to? Yo. Oh, wong iki barang telinga ating ora ndang menggo astagfirullahalazim ya Allah. Astagfirullahalazim. Ah. Iki piye to iki kok ambil ini. Oke, lurus kok kayak mobil kayak nganan bos, kok lali. BD sunset cara lebih atau bu iki lho. Kandha nih kok nirek-nirek kok kowe kok. Dalane ngene iki lho. Iki dalane yo. Yo. Nang arep motor tok. Sunset. S A S A N G. Nget. Nget. Sun. Terus pada ini. Wah, cedek kok. Pada ini. Waduh, kok ada cedek. Mau cedek-cedek, Om. Pori-pori kayak omah tawon lho. Wes tak maduk sik, mata ini sik. Wes dong, tak ceritane api. Neng. Yo, turu lah, Alan. Ora. Enak-enak ora turu kan mesti sunset ning kono. Gur-gur ngono poe entar. Enoa. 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 Loro teko omah ya. Munggah mobil kok turu angler lho. Tengen iki lho. Ayo antar pulang aku. Usah nyapu to lah. Ise. Wenak yo. Ini tak tutup apa kocone?